Kinudang-kudang tansah bisa lelati. Mas Gareng, Mbak Apri, Mbak Imin, yuk. Kota susila dadi botol Gareng. Pagi Mas Bayu. Selamat pagi Mbak Apri. Selamat pagi. Selamat pagi Mbak Mimin. Selamat pagi Mas Petro. Waduh jan tiai siji ya. Ora tau duwe rasa kembo. Ha iya. Demenake. Saestu niki kula kalih panjenengan wis ngliwati wektu tirakat. Betul. Iki ngendikane para pinisepuh biyen. Pripun, Pak? Sapa wae sing gelem prihatin lan tirakat. Prihatin. Ayo kuwi. Prihatin. Prihatin lan tirakat delalah kersane ngalah kok mudhun udan. Nggih. Dijabahi. Amin. Alhamdulillah niki. Lah iya monggo sedurung wancine ning nyatane Gusti sing nyipta jagat maringi udan. Mongko udan kuwi banyu, banyu niku penguripan. Ngendi ana banyu, ing kono ana penguripan tegesipun piyai mriki bakal rezekine banyu mili. Amin. Tur iki menang ayem isih ditegani Pak Kades. Oh, nggih no. Pak Surata tasih. Pak Kades niku piyai sing budaya. Suwantene nggih sae lho menika. Oh, nggih ta? Aneh. Alah, aku ora percaya aku. Ora percaya. Ambok dicobi nek wonten keparengipun Pak Surata monggo mriki. Monggo, Pak. Mriki Pak Surata monggo. Wah, jan aku di Kinten minggah kok wedi kali mimin kula patenane. aja lah. Kula korban mboten napa ingkang gaget panjenengan kersa minggah panggung, Pak. Aja kejem-kejem ta kuwi. Monggo Pak Surata. Kuwi keceri jero pecele mati ya. Nganu napa ngestreni utawi mengestoni. Nggih, mbok menawi kersa monggo Pak Kades. Kersa kok, Mbak. Kersa? Nggih. Nggih, monggo mriki mentaram yuk, monggo. Ngetan bali ulon apa jadi kelapa. Ini dari kita untuk kita. Mergo iki mengeti iki wis ngancik tanggal 17 Agustus. Nggih. Beliau itu juga termasuk donatur. Oh nggih, Pak Kades wela, Pak. Wis dalu Pak Kades. Nggih, sugeng dalu, Mbak Libu. Nggih, matur sembah nuwun ingkang sampun tasih nenggani dhateng kula sak kanca. Monggo, Pak, mboten ketang namung seklimah kula kepareng nyuwun parenga panjenengan dana swanten supados saged ayem ati kula sak kanca niki. Nggih. Monggo badhe nyekar menapa? Napa nyekar mimin? Monggo. Ampun, kok niku kancaku sapa? Nyuwun ngapunten niki mboten saged nyekar ki, Om. Oh. Lah napa badhe napa? Nggih, nderek Mang Ayu Bagyo kemawon. Oh nggih, monggo paring dawuh. Warga masyarakat RW Gangsal. Nggih. Selalu rukun. Amin. Mengedepankan rasa kebersamaanipun, insya Allah dengan kebersamaan ini nanti akan menjadikan satu
satu hasil yang maksimal untuk warga RW 5. Nggih. Nggih. Kalih napa nggih istilahipun niki tesih kathah sanget ingkang nenggo, Pak. Anjing. Oh nggih. Matur nuwun nyatanipun anu lho Mas Gareng. Napa? RW Gangsal menika rangkaian acarane akeh banget. Leres. Lomba mewarnai siswa TK sekecamatan kuwi 300 peserta. Lho. Penyelenggarane yo RW kene. Nggih no, dipun prakarsai muda-mudi ngudi prayogi niku. Lok banget. Nggih. Terus anu Pak nyuwun pirsa, ingkang kelenengan kula siang menika saking pundi? Warga mriki ki. Lho, apa ora hebat Mas. Wargane nggih budaya. Sik witaken kula kelenengan gongsanipun sampun gadah piyambak no dereng. Sampun. Wis. Wah diwasar tak tawangi gamelane bayi. Ngawur dudu tek ditawak. Ngene sapa kok jenengan kok ditawake? Mriki nyapa maju ya, Pak. Maju. Nggih. Nek Nggih. ngeten Pak. Kadras wau lak ingkang matur April. Menawi swantenipun Pak Kades niku sae. Saya ngenek-eneke kancane, Pak. Ayo mboten. Loh, ning nung sewu niki hukum panggung lho Pak Kades. Hukum panggung. Sapa wae munggah panggung yen ora nyanyi ninggali. Sing damel Lah silit. sing damel hukum sapa? Sing gawe hukum lho sapa? Pokoke aku ageran ngemis ki mlipir. Nggih, nek Pak Kades mboten anu, mboten nembang mriku. Oh biasanipun galah-galah. Wah, nek nyanyi lho. Niki entene pangkur galah-galah. Nggih, mboten napa. Menawi wonten anu, napa? Pamundutan lelagon. Nggih, Mundur kersake lagu napa? napa? Kersake napa, Pak? Sinom mawon, Pak. Sinom. Nggih. Oh nggih. Oh, lah iki. Yo, mau wis lendro to saiki sinom nyawet. Sinom nyawet pelok. Nggih. Ingkang nyekar sinten, Pak? Ingkang nembang. Sinten sindenipun Dengan pilih warang gono apa? Enten Mbak Napa? Eka uget-uget, Mbak Dita Intawati lho. Napa? Napa Mbak nika sing senior Darsono. Darsini. Kono kok. Nggih, putar sini. Oh Oh, nggih. Budar sini. Iya lek Dar. Aduh. Jan serasa parikan iki nggih. Sinten? Yo, sinom nyamat. Ayo monggo. Nggih, matur sembah nuwun Pak Kades, Matur monggo. nuwun, Pak Kades. Kepareng lenggah malih. Menawi Oh, Pak E lho. Mulai gareng. Sembah nuwun nggih Pak E lho. Kades. Oh, Nggih, matur nuwun. Pak Alhamdulillah. Kades, matur nuwun Pak Wes, Kades. disimpen Mbak Apri aja ngantek Nggih, ecer. gandeng iki kan loro to, Le. Siji eding. Terus letak keadilan sosial bagi seluruh dagelan buku putih. Loro nek didom telu ya ganjil. Ganjil. Pon siji dhek wis sah kuwi nggih. Iki ketoke Pak Kades ki nyawer ning jane arep Nyekait panjenengan. ora ya marake ade padu ki. Yo, yo lek Dar Matur kaya nuwun, apa? matur nuwun, Sinom Pak nyamat. Kades. Monggo. Yo. Aja ndadak neka-neka sing ana rampungna dhisik jawarna-warna Surabaya kampung kali asin Yang kepengin urip mulya kudu wani prihatin. Leres, Nggih. leres. Mula ora ana wong nemu mulya kok tanpa rekoso ki ora ana. Ya, usaha dan doa harus selalu dilakukan. Nggih. Yo saiki bar Pak Darsini ngelerek jajare Mbak Fahmi. Wah, lah iki. Ya. Ya Mbak. Ambyang kacang digongso gula yen mandang kudu sing lila aja dong ngersula Panambang
aja gething mundhak nyanding yo melarek jejere titenon yo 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 sekaliwat weton sutan coba aja banget wong padha kanca geplak bintang jahit wis penak yo arek jejere gak ilang ayune manuk manyar susuwe dawa entuk anyar jolali sing tuwa aja sia-sia sing guyub-guyub turuk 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 Bandung Bondowoso Mbak Apri tadi Mbak, oh iya Mbak Imin jadi Roro Jogirang Piye membanyak ketorene piye? kados pundi Gusti Putri Rara Joggrang? Sawuse lakon kang kawuri sedane Kang Mas Prabu Gupala kabeh merga saka pokal gawene Bandung Bondowoso piye? Mboten maipun menawi panjenengan nandhang Sungkawa. Ananging ampun kelatu anggenipun Sungkawa Gusti Putri. Ewange wangono ndedonga muga-muga pepethek ing wana segara enggal sirna piye? Bandung masuk angin to. Bandung sing gagah mlaku kok kaya Bandung Bondowoso. Drama iki. lho kok ya dramane ya sing gagah ngono. Gagah Sekti Mandraguna Ah kok. iki karo ndelok penontone akeh apa ora kok. Bandung Bondowoso mlaku nglinting. Iya, iki menungso murang tata kang aran Bandung Bondowoso. Nggih menika ingkang aran Kang Bandung gawe Bondowoso. raja pating wana segara iki menungso aku nyawang jijik piye. Kok jijik pripun lho? Bandung. Ucapku manasati. Roro banget. Roro Joggrang. Joggrang. Roro Joggrang roro banget. Wis mari kok kuwi. Lek nomor 4-mu jarangan gobokmu Bandung. Darbe pamrih apa kowe gawe karang abang ana ing wana segara. Kang Mas Prabu Gupala dumugi pralaya. Akeh wong wadon padha dadi randha. Akeh anak padha kelangan bapak. Mergo bokap gawemu Bandung. Bandung kok iso wedi piye to? Waninya. Lho bojoku ora tau ngono lho, Mas. Niki kira drama. Lho saking lara atine. Oh. Bapakane ra ono, Kang Mase ra ono. Piye toprakne ora sang nggawa bojo. Lah bojoku ora galak ngono. Ceritane aku yo ayu banget. Nah. Sampai panjenengan pengen mrawoso kula. Lah ngono lho. Maksudnya katresnan. Kocape sing wedok ki ayu banget, sing lanang elek banget. Ya ora ngono. Arep mrawoso kuwi ngono lho, tak dipek bojo. Joggrang ki merkosa kok ngene iki. Wale, Bandung kok Bandung. Joggrang ki wedok. Nah, ngono. Joggrang. Nah, truk.
maning jajalan keparat. Bakal tak kuwi Wonosegoro sedumuk bathuk senyari bumi. Menungsa murang tata. Kadang kuwi mbok percaya. Akeh beban jeneng Wonosegoro. Kuwi salahmu, Jonggrang. Lah jegok iki Ora kuwi sampe. Ana Sampe diwek bojo. ana unan-unan bedah praja mboyong putih nanging kuwi mau ora mung kuwi Jonggrang Bandung. kuwi salahmu, Jonggrang. Yen kowe gelem takpe bojo ora bakal. Sudi apa aku ya kowe? Ya wis to. Sing kendel. Batu-batu masuk. Sing kendel lho. Kendel. Apa aku wong ediane gelem apa bojo? Peduli apa Bandung? Yen kowe pancen ora gelem, ayo kowe kanggo tombok. Wah, Apa karo bature. Nggo tombok kecut. wis pokoke kuwi dipaksa. Kowe gelem apa ora? Yen pancen ora gelem, apa jaluk kowe mati. Kosek Bandung sareng dhisik. Sareng dhisik. Dong apa? Gelem hidup ora? Apa? Kelek galak kudu stop. Bandung. Nah, Kowe gelem yen nganti tak Kosek. gotor Ora. cakul. Sing gedhe pangapuramu ya batu Bandung. ngurjak kulo. Sing gedhe pangapuramu. Aku rupaku pancen gedhe. Jer kabeh mau jane mono aku tresno karo sliramu. Namung Ning samudana. Nek Jalanan kene yo. aku tresno marang Lewu sliramu. guneman hajine. Waduh, aku jeneng banget. Sapa wanodya sing ramongkok lan bombong atine saged sesandingan karo sliramu Lah satriya ing ucapku sing tunggih. wiwitan mung ngono. Mau ki mung nodi sepira gedene tresnane Bandung marang Jonggrang kok ya. Aku tresno karo panjenengan nanging Kang Mas. Iya. Gawe karti sampe kopiye biyo. Nggih jenengan samudana mawon. Heeh. Kan damelke sing Bandung Bandawasa niku mboten saged nglaksanakaken. Oh, kasarane nampik kanthi cara kang alus. Ngoten. Bandung. Mangsamu budek apa ya aku cedak salon penjelasan. Ada ora Ada krungu. Wis Jan, pemaine tuweki jan atur-aturane Ini aku akeh. dadi penonton ini tak kira apa tak kon Bandung Miwantu pemainnya. Ya kok capek ora ngerti ora Ora krungu. Ora krungu aku. Aku capek budek Bandung. Jenenge Wanodya bakal kaboyong ing pengging. Nah, Mesti wae duwe bebono Bandung. ingkang sare Kowe njaluk bon-bonan apa? bebono. Ayo ya bebono apa? Sago Yen aku iso tak lakoni, Jonggrang. Bandung. Iya. Aku njaluk candhi Satah Sewu sewengi kudu dadi. Ora esuk ora sore yen candhi genep 1000 Jonggrang kaboyong ing pengging nanging. Jaluk candi cacah. 1000. Ayo rono. Iya to karo rono ning ndi? Cedak Prambanan. Lah, Piye? lah kuwi critane. Kuwi tintane kono. Iya to ki. Oh, ceritane kono. Waduh. Tujune aku ora dadi sutradara iki. Wis Nah. stres aku. Nanging yen candhi kurang saka 1000 ateges badalan ora kasembatan. Iso tak Bandung cekel gunumamu, Jonggrang. sadurunge jago-jago padha kluruk kudu kasembatan apa kang dadi panjalukku Bandung. Tolong. Para kawulaku jago do dipateni kabeh. Lah piye? Supaya ora kluruk. Ya ora, Piye? lan sago Ya, ora. tak tandangi ning aja nganti Blenjani. kowe blenjani Ora janji. bakal Turuk. Piye? Kok malah dadi durno iki piye? Dari ringane durung mlaku kok. Iki kocape iki arep ngapusi ngono lho. Dadi iki dodolanan lesu. Oh, lara omong. Kok malah dadi durno. Bandung Apa, Jong? kaya kang tak kandhake sekawit sadurunge jago-jago padha kluruk
kudu mbok lereni anggone ngupaya gawe candi. Iki mingsih jam piro? Aku ora ngrembug jam. Ning koyang mene kok. Ning kandhaku sekawit jago-jago padha kluruk. Kudu mbok lereni anggone gawe candi. Iki genap ae kamu. Diitung dhisik kok yo. Ah, Candine wis Dibuktekke sik. dibuktekke dhisik. Wis genep 1000 apa durung? Itu ngono kanthi permati piyo? Ya, Wonten diitung. cacah mrika wonten 300. 300 piyo? Wonten mrika 300. 600 piyo? Wonten mrika 300. Wonten ngajeng mriki wonten 99. Kirang setunggal niku Gusti Putri cobi jenengan wangsuli. Tak balani pisan kas yo. iki kok sampe candi yoga iki candi. Candi. Ukuran piro? Tunggal. Kurang siji sajake nguyuh bocah iki. Ora enak cah uyuh. Lah Tak baleni yo. Lah iya kowe cape wis ngerti konangan terus kok disedake dondran dadi kandine. Tak etung yo Bando. Iya. 600. Wah, kok matus kalkulator. 950. Murah men. 98. Bandung, Apa jograt? kon kandhaku sekawit. Kaya kandhaku sekawit Bandung. Ya, ya. Kasunyatan bareng tak hitung kanthi permati candi 1000 kurang siji ateges badar lan ora kasembatan. Bandung kaya jograk. Balyono jang kamu kono. Iki kenapa kamu jograt? Aja papane ngono segara, suthek aku nyawang. Yen mung kurang siji lah mestine gampang golek patung ning mutilan akeh. Kasunyatane kaya mangkono. Ya. Pancen kowe iki wanita kang ora iso digawe becik. Tak dadake Bandung. Kurang piro? Kurang siji. Kanepe siji. Kowe jograt. Kok gur separo? Apa? Sing dadi patung kene munggah kene urung. Sing dhuwur pon atos kabeh lho iki. Lah iya, sing dhuwur atos. Sing dhuwur atos. Sing isor garing ngono malah. Ayo. Wis Ayo. nganti mengko wayangan bubar tetep kene ya. Ya ora ya. Oh, dijenengke. Ya, yen pancen iki ana recaning jaman. Eling-eling. Dieling-eling ya. So yen ana recaning jaman papan kene tak dadekake Prambanan. Ganti gesut. Salah casting. Wayang Piye? salah casting. Aku ya cantik kok ngene diperebutkan. Ora, wayang wong kok kon ngetoprak. Lah ya ora apa-apa no niki pundutane Pak RW. Pak RW, ning hikmah dari cerita iki mau. Nggih. Wong wedok ki nek arep duwe bojo, nek njaluk mahar karo bojone aja sing neka-neka, aja sing berlebihan. Nut nggih to kemampuane calon pasangane. Betul, betul. Nah, Ya betul. Ngukur Ya. kemampuane kok ndak Aja muluk-muluk kok ndak keselak. Mesake tur wong lanang nek darbe panguwasa duwe power ya aja mrawasa rasane wong wadon. Terus tunggal melih wong iki kudu sing konsekuen karo sing dadi omongane. Nah. Aja nganti nindakake karti sampeka sing nyilakakne wong ku ndak malah bali nyang awake dhewe. Dadi bener ki ora duweke wong wedok tok, Nggih. bener ya duweke wong lanang ning salah uga ya ora duweke wong lanang tok ning ya wong wedok ya salah. Leres. Sampun dipun pinangkani pambutan saking Nggih, nggih. Tak bacutke lagune Rara Jonggrang. Ayo. Aku nyuwun tulung Mbak Suci Wita Dewi ayo rene, monggo rene. Tak duetke karo sapa? Aku nyuwun tulung sing oh, buring geger kuwi Mas Alfian. Ayo. Monggo. Duweke pian. Heeh. Wah, cocok. Ayo kene Mbak Suci monggo. Ayo di ompake, dipethuk nganggo ompake Rara Jonggrang. Monggo, ayo ta. Yuk. Mas Alfian. Ayo
prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita kaya Bandung kowe aja kumalungkung perang iki kanggo kudu rong rampung Pati Kang Mas Prabu Kupala kanggo sedo ana ing wana tobat kowe wanita kaparang ora ngerti yen aku lanange jagat putra ratu pengking Damar Moyo aku duwe aji sakti bondoso Rara Jonggrang manuta sun pun garwa Joko Bandung aku terbebe bono Candi sewu sewengi kudu dadi iya Jonggrang banjur Ayo Sukipan. Sukipan kowe. Yuk. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan Rampung yen aku lanange jagat waspadahno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita kaya tobat kowe wanita kaparang ora ngerti yen aku lanange jagat putra ratu pengking Prabu Damar Moyo aku duwe aji sakti bondoso Rara Jonggrang manuta sun pun garwa iya Jonggrang anyuwun Terima kasih, matur nuwun. Wis diatur iki. Nggih. Iki sekedar mengingatkan Pripun? sing kondang Candi Prabanan. Leres. Kuwi lak kaya percintaan sing ora judu. Nggih. Ning sebetulnya di belakang Candi Prabanan ana candi sing jenenge Candi Judu. Kuwi hebate apa? Relief candi kuwi antarane relief Hindu karo Buddha. Lah. Nggih. Sing hebat di situ di kala Leres. Mula iki ya kena kanggo sinau awake dhewe. Nggih. Nggih to, Mas. Nggih. Sik iki tak nuruti sing dikersake muda-mudi kala wau. Nggih, nggih. Ngersake ular kambang. Muda-mudi niku. Iya, niki lho. Muda-mudi zaman sekarang kuwi. Muda-mudi zaman sekarang ngersake ular kambang lho, Mas. Yo, aku tak nyuwun tulung karo Mbak Eka. Mbak Eka prihatin isih. Ya, Mbak Eka uget-uget. Ayo, Nduk, rene Nduk, ning nyedaki Mas Garing kene. Ora ular kambang, ular keket. Ya Ya sia-sia. sia-sia. Ya ular jeruk nek semono iki. Monggo Nduk ingkang
mriki enggal Mas Gareng pun ngantosi yondo enggal mriki melok Mas Lindro Cahayu. Slendro mawon. Oke, Slendro. Ayo diaturke puler kambang. Ingkang langsung rangkep nggih. Bareng. Yo dhewe kok ngarep to, nek ora rangkep yo ora penak to. Ngeten. No, Iki pundutane sing ngladeni kuwe lho. Mudah-mudahan. Iki mudah-mudi remenane niku. Berarti sing anu sanes sing Candra kita mboten. Ya, pun sak kersa jenengan ya ora apa sing. Ya. Pokoke sing mat tak rungokke. Yo, Baris, widih ngarep mayang. Iya. Yes. Tak tunggu story ini kok randang gawe alamat ning endi. Tanggal 18 wis pamit to. Kula badhe ngasto Mas. Oh nggih. Maka, iya, Mbak. Sing ngiter melek ya. Arek kembangane siter sih. Komplit iki dari kanca ndriane sing genep. Oh, aja lega iki siter. Jo blendong ayo. Lali ya wis. Alhamdulillah. Sampun. Wis wis dituruti. Aku ngapresiasi pemuda-pemudi kene ngersake lagu kok ulur kambang. Lah yo piyayi budaya piyayi kene. Padatan nek cah nom-nom ki nek manut to, Pak, ngersake lagu biyen lagu lagi tren. Nah. Kaya PP apa ngono-ngono kae. Ya Petro. Nggih, ning nyatane ngeten lho Mbak Nadianto kene iki ora napa tegese jaman maju ning ora ninggalke marang budaya sing wis tumanem wonten sanubari. Ya niku hebate ten mriku. Ya sing kae Bapak ngendika lali sumber ketiwas. Leres. Yo sik, Mbak Eka, sepisan meneh aku nyuwun diparingi ana tandha mata, Mbak. Oh nggih, tandha mata. Ayo. Yuetli. Nggih. Ojo kuwi to. Masa iso gue.
Yo diaturke sik ning dibawani. Memanismu kanggo jimat. Ngono kae ya. Sinten sing bawa? Jenengan tak dum karo Mbak Apri. Oh, Pokoke sing ayu-ayu tak pilih kabeh. Masa ayu. Kijeng ya ayu. Sapa sing iki? Anak. Aku ki jane diragati yo ayu. Ning aku kan ra fokus ning nggon perawatan. Oh kuwi lho, kuwi njaluk diperagat kuwi lho. Dipragati sampe dipoteng-poteng iki lho. Yo Pak ya. Manismu kanggo jiwa. Menika kula kintunaken dhateng Mas Jumle Monting saking Jakarta, sedulur Bayu Haji utawi SBA. Nggih. Lah nuwun. Tuin SBA dimanapun Anda berada. Kuwi insyaallah September ulang tahun Mbak Apri ning manggone ning Cilengsi mriko. Nggih. Yo, lanjut. Agawe citeng gale. Up, yo ganti Mbak Apri. Ano. Hop, ganti. Kak Mimin. Ya. Iki ya Ki. Apalane dilalah. Ya Ki, injeng. Ayo. Suwe-suwe nglairke. Aku kira lahir bleduk. Yo suara Sukimen ae. Heeh, suara Kimin ae. Yo Ki. Tartam Tartam tar nonano tak tu Gocekan kenceng ya. barat wong numpak prau jas. Suarane yo apik no Mbak Enal jane lho tenang. Agar Mimin nembak lho teguh le. Ya. aku ki pancen ora ayu mas nek dimake aurane mriko Ku topo kecut. dadi Nek dimati pancen ora ayu ning awurane iki lho tenan awurane iki. energinya mriko energi positif kan Ya. Ndek Kahdi. Mas Teguh senyumnya menghanyutkan ya. Mas tak tinggali kunci duplikat. Tak tinggali kunci duplikat omah. Ayo. Senyumnya senyum ngenes. Senyum palsu. Yo, ya Kak. Lumampah tanpa Nek awake buka HP saiki. Hop, Mbak Apri, neng-nenan. Ning madyane jalan Nano, ya. Temah gonceng angin janeng paku. Gulune gocek ana wis menang nek copot aku. Wong nebak kok iramane kok doyak kirek. Bedi. Oh anu niku ya. Visuale ngono. Kenes. Dadi nek suara dhuwuri gulune dilar. Ya tanda mata Senadyanto. Ayo, mangga. Yuk, yuk Mbak Eka. Senadyanto raminggo. Yuk, tayuke.
Terima kasih, matur nuwun. Monggo Mbak Dita. Aturan mriki. Enggal nyanyi. Saben Mbak Ati Mas Gareng pun ngentosi. Yo Mbak Dita. Mbak Dita kedah mriki. Nonton pun nyanteni. Mbak Ati lo Mbak Dita karo Mas Gareng. Enggal nyanyi. Ya. Gelang alit gagrak Banyuwangen. Bos. Dasare sindene asli Banyuwangi. Oh, iya no. Wis kowe nyopak. Nggih. Gandane ya wangi sisan sindene. Kok nek ira wong ayu kok ya terus jarike sesak. Lah ya kuwi nganti bingunge aku. Ayo, umbul-umbul belambiangan dibawani sik. Engko sing jengling engko Mas Gareng. Ayo. Oke. Anu karo Lekmen. Ayo, diaturke. Monggo. Yo Mbak Dita. Lekmen sik. Mambiat mayor mambiat. Apa ya? Lah ini kan di mix antara Betul, silat, mix betul. antara budaya Banyuwangi di mix dengan silat. Oh iya, ayo silat mesti dari Klaten kok ya. Yo. Arep jegrek apa arep padudon? Karaktere dhewe aja dipaido. Dipaido. Kan karenge si Pandhawa karo seniman Klaten ya beda. Ya. Iki tak kirimi nggo adikku Jalu karo Mas Boim. Oh, mirsani ta. Heeh. Ayo, Wes. lanjut. Yo Lekmen. Harus seneng. Kita gerakannya kalau tidak beraturan. Ini sebenarnya kuwi wah Semrawut. Dados menika tidak misalnya gambyong nek wonten pakemipun Heeh, ngaten. Lah nggih, kula jaipong niku nek pakem. imajinasi kula niku wonten pundi-pundi. Lah ya. Iki jogetan 5,5 skala Richter ya iki pokoke. Yo, ganti Mas Gareng. Ayo. Sido ora. Sido. Komen neh. Ora. Ana. Ayo. Kowe ngapa ta? Aku ngepet guyu lho, Mas. Suarane melu getar gitu. Ayo, ngono.
Masamu ledek kethek ya. Wah, Tabuhan. salah sing dijoget. Sing gelem joget kok nyatane tabu kono dijogeti. Lah aku ki wis Mbok kadung meneng. joget salah, meneng salah. Ngono Ayo iki. lek men, ayo lek men, ayo lek men, gitu lek men. Pancen yoga-yoga ki senenge karo min, karo plus ora seneng. Sampeyan aja kokean sebut. Nah. Lah iki gawan kotake abdi delah kowe nderek misale Mas Bayu mara jejak tok kanggo yoga liya apa ya protes. Lho nek ngantek runtik atine, nek iki bolo dhewe ra masalah iso nggahke ngedunke. Wong tua kok sepron-sepron nalar lho bapak. Kowe Wah kewanen. Tenang aja ojo iki. Iki ora cedhak omahe tak bacok. Wong tua kok dinalar-nalar. Nalar-nalarke. Wis kono karepmu, aku tak mangan snack kowe. Aja gelo. Aja gelot to. Ayo, ayo, Mas. Ayo. Lar langkit Mas Gareng. Kagol lho, kagol lho. Apa? Jegleng, ayo jegleng. Mau ora dijeleke. Tak jeglenge, tak jeglenge. Aja gersula ya, Pak. Wong nyambut gawe iki ya rekoso, nyambut gawe ya kesel. Aku bengi iki rasane lempengku lara. Iki mbok kei apa to, Min? Natap lempeng lara banget e. Lah kulino. Lo nyunggi wedi ya. Kan aku fitness to, Pak. Dadi nggon payudaraku kan ya kenceng Nah, otomatis. kuwi. Ora glambreng. Yo, enteke. Pak Timbul. Nang kaliwat liwat Belambiangan. Yo. Tanah India. Meliaring. Yo. Ora. Kuwi jane pola-pola iki ngopo to Mas aku? Jane iki ngopo? Aku wis kesereten. Terus Lah kok dikeceran di sini banyu panas. Wong ya. ora apa karek bubuti. Apa dibuka? Apa kok kleru? Ya, belambian. Belambian. Yo, diatur iki gelalik. Monggo, yo. Yo, hop. Yo. Thank you.
cocok. Nah, iki ana sing ngersake mari kangen. Ayo, nggih. Mari kangen. Mbak Dita lenggah, ayo genti nduk ayu sing jumeneng. Sing asta. Ayo. Ayo, Mbah. Nah, jebul sing tak anti-anti wis teka mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sajake mong tansah dadi yen pinuju deket hati esame amarati esmati kangen muka-muka tansah hatiku jadi tentrem aku lagi tekan nasib mari kangen mulai siro kita Yo, Sulis, Mbak Apri. Saut ayu. Saksuwipun mari kangen menika dipun aturaken wonten ing ngersakaken memanik. Manik nggih. Monggo dipun aturaken menika buka celuk. Ya. Mengko bar langgam terus digarap irama jaranan. Oh ngono nggih. Monggo ayo diaturke. Ya, Nduk. Monggo Nduk ayu. Monggo. Kula kintunaken Mas Eko Surasa nyebak kramat. Oh nggih. Menika saking Mas Damar Sasongko Karang Gedhe Boyolali. Nggih. Tibake jaran sing juga ya ayo. Ayo no. Oh iya, ta mediyun kok. Ayo no. Sinden Medion ki lak jaranan mesti patek. Iya, tur ya gawa pengedhat dhewe. Lah iya no genang. Wah, Gua pengendang rai jaran ya benar. Ayo kuda kala Kresna pengendang ayo. Ya, Nduk. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu. Kalau Rina wangi aku mong tansah
Terima kasih. Ya, diurutke. Nggih. Dini akhirnya karo Gentari. Malah ya Mataram. Turun, turun. Kangenku tanpa upama. Ya. Diwiti saka Gentari sik. Nggih. Ya, Gen. Mangga. Kangenku tanpa upama. Anu nene. Mong sliramu kang dadi telenging ngati. Hop, ganti. Dini. Wes lawas. Ya. Wes lawas anggonku nunggu. Nanging amung. Ya. Nanging ngamuk Leledo. lelito. Hop, Gentari. Ya. Ngeling ana rikala
zaman penjajahan. Ayo. Sliramu nate ya tutuke. Sliramu nate ngendika. Wong loro ayo bareng tresna seteruse. Yo. Tresna lahir teruse. Pribadi lestari. Yo. Ayo go, saka kena go. Ketokno kekendelanmu le. Elak tenan. Karo ngadeg nek nyeneng ki dateng. Ya go. Sitere sing cetha anu Mas. Tambahi boleh maneh. Yo. Yo Dik. Dewi katon wangi gentari. Anjang
kasih, matur nuwun. Mas Aris, Malik Sindro. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Yo bantu sebentar Mas Garet. Terima kasih matur nuwun. Mas Gareng, arep paring dawuh napa? Nggih, mboten langkung namung ndongaaken mugi ing tlatah mriki khususipun RW 5 lan kelurahanipun ing Bengking nggih. Nggih, Mugi-mugi. wonten Desa Bengking. Kalih sing rubeda gudha rencana salara miraos rezekinipun sehat samudayanipun. Amin. Mbak Apri. Mugi-mugi selamat ingkang nanggap, selamat sing ditanggap, Amin. selamat sing mirsani tanggapan. Amin. Lek Kiki. Gampil samukawisipun dijauhkan dari mara bahaya, dimudahkan dalam kebaikan. Ya, sembah nuwun sampai ketemu di lain kesempatan. Oke. Yo nutuke laku ndak dadi dukane Ndoro.